Maksudnya jarang metu nyopir kan sik penak digoleki ning Wis garasi. gak nyopir. Lah iya, lek sik nyopir kan penak golek-golekane. Wis ana wong goleki ngono lho. Garasi. Wis gak nyopir, demi gak nyopir wis gak goleki wong-wong ki ngono lho. Oh, mesti wis rane. Wis leren ngono, leren total ngono lho. Iya malah golekane nang omah penak. Jare wonge senengane nyopo kalau hobine. Aku ora ngerti aku. Gak tahu awor, adu pitik apa adu manuk gak tahu. Aku ngatur. Sinduk manuknya berarti itu polo ya. Ki oleh tak gowo ngono lha. Wah. Nah, krek manuk omahku selawe upai 400 ya yo pah. Bontok. Kok ngerti. Maksudku paling larang lho. Omahku 20.000 Dok. Aku mangan tak ngomong apa. Nanti akeh ngomong iki. Bangga ngengkang tangan to kok ora harus aku lan ngomong.